Dikasih barang Rindy Rindul. Yen ngerti larane koyo ngene ora bakal piye tak tinggalke. Hamba aku wis salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan aja nganti pisah. Yen sing ono aku nggo ketemu, pisan wae tak sikap awakmu. Sakno Ngomonggo aku lunga, apa kudu bertahan? Terima kasih, aku ikhlas nompo kabeh kenyataan. Terima kasih Mas, ini dari mana? Dari Magelang, saya juga dari Magelang ya Mas. matur sembah Aku nuwun Mas Magelangnya Bos. ngendi to ya aku? Aku ya lali. Kene ta. Oh, omahku ki kene Mas. Aku ya Magersari. Iya, Ning omahku sebelah ndi aku lali. belah masjid teh. Sebelah perapatan. Ah, iya. Piye kabarmu saiki? Asik. Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke. Fotomu isih tak simpen.
Bandung Mas Bos. Yen se ono waktu kok ketemu bisa bareng tak sikap awakmu ngomongmu aku lunga apa butuh bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan yen ngerti larane koyo kene ora bakal biyen tak tinggalne apa aku wis salah susuk boten Mbak oh boten nggih matur suwun Matur suwun Mas Bos. aja nganti pisah yen se ono waktu kok ketemu bisa wae tak sikap awakmu ngomongmu aku lunga apa butuh bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan ngomongmu aku lunga apa butuh bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan Nos. matur suwun Mbak tasih Mbak